Gae lho, setiap aku nggawe VT tentang Kopdes kene iki, kok mesti rame jane iki lapo to. Terus sing ate tak takoni saiki yo, guys. Lah saiki Alfa karo Indo iku sing oleh tuku sak Indonesia oleh mbok mampir nek kono sapa oleh yo. Bahkan wong luar negeri yo oleh. Terus iki asine sing oleh tuku iki wong sak desa kene apa kabeh wong desa lain oleh tuku, guys. Aku ki takok temenan, dadi menilai iki wis dadi beroperasi. Sing oleh tuku nek kene wong desane dhewe utawa wong luar desa ya oleh, guys. Iki aku takok temenan iki. Soale lek sampai sing oleh tuku wong desa kene, terus pendapatane piye, guys, lek kurang iki. Aku yo melu mikir melu mesakne gonong kok gak sukses, gak berhasil, terus iki mangkrakno apa nek jero kene didadekne nggon futsal ae suatu saat nanti ya lek ora digawe Kopdes, terus biaya niki awake balekne apa ora, guys, nang negara. Nek balekne sakmono akeh terus duwite teko ndi, guys? Jan melu mikir aku sebagai warga kene. Piye menurutmu, guys?